Demikian tadi kata kesan dan pesan yang disampaikan oleh yang terhormat Bapak Ruslan. Untuk dimaklumi kepada Bapak Ruslan, kami masyarakat desa ini insya Allah 95% sudah kenal dengan Bapak, insya Allah, dan merasa ingin dekat. Bagaimana dimohon kalau Pak Ruslan sendiri dekat dengan kita. Kalau kita sudah saling kenal, tahu, paham, insya Allah akan menjadi keluarga besar, menjadi saudara seiman dan seperjuangan. Demikian. Untuk itu sekali lagi atas nama keluarga besar Bapak Suparman mengaturkan terima kasih. Dan saya pribadi juga demikian mengaturkan terima kasih. Bapak Ibu yang kami hormati, sampailah kita pada acara yang penutup untuk rangkaian acara ini, yang kemudian nanti dimohonkan kepada Bapak Wakimin mewakili Bapak Suparman Sohibul Hajat menyerahkan lakon berikut tokoh wayangnya kepada Bapak Kidalang dan diteruskan dengan pagelaran wayang kulit yang insya Allah tidak sampai subuh, insya Allah menjelang subuh begitu. Iya. Nah, untuk ini sebelum kami tutup memang dimohonkan pada Pak Wakimin langsung saja menyampaikan lakon dan tokoh wayang yang inti kepada Bapak Kidalang Budi. Demikian, pada Bapak kami persilahkan. Terima kasih. Demikian tadi penyerahan lakon dan tokoh inti dari lakon tersebut kepada Bapak Kidalang. Yang saya dengar samar-samar ini banyak yang tanya bahwa lakonnya apa gitu. Oh iya, nek cara Jawa ki Rabine Gatotkaca itu lakonnya. Rabine Gatotkaca bahasa Indonesianya Gatotkaca kawin gitu ya. Kira-kira demikian Pak. Ya mohon maaf. Demikian tadi rangkaian acara yang sudah kita lalui. Kemudian nanti akan dilanjutkan dengan pagelaran wayang kulit oleh Bapak Kidalang. Untuk saya selaku pemandu acara, kurang atau lebih salah barangkali dalam saya memandunya untuk ini, mohon maaf yang setulus-tulusnya. Pada Allah SWT mohon maafirahnya, astaghfirullahaladzim. Mari kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami serahkan pada Kidalang serombongan. Terima kasih.
miat langening kalang hiwang gelar pandam muncar Inun liraka konang surem sorotetan padang Durna Inata kang lumajaring latri
panda muncar tinun lir kekonang surem sorote tan padang kasoran pacareng purnameng gegono ngawi geno mas tuhu purnomo sidem awi geno mas tuhu sirat ping hiwang jagat karono siran tondo kawisesaning busana sinawung langan wilopo jinatur tutur katulo-tulo telo turat ling rabeting para diya winurusita ngupama parengis kara gya tumyang ing jaman purwa wini suda trah ingkang dinama dama pilar ditaming lalata mangkya tekap wasaning gupita manggung panggeng-panggunggung sang murweng kota ing ngajeng pralambang matumpa-tumpa ana ingkang sinodhi ngara jagat pramudidya mantra-mantra wetan gendanu jagat kilen sumilak lir kasorotan sinare Hyang Pratangga Pati anenggih pundhita kang kaeka hadi dosa purwa eko wilangan sawiji adilin wih dosa 10 purwa kawitan pundhita ingkang kinarya purwaning kandha bebuganing carita anenggih kocapa ingkang sinebataken negari Ngastinapura ya negari liman benawiya kraton Gajahaya kinarya bebuka kathah titahing prajang kara ingkang sinangga ing pertiwi kasongan dening akasa kaidran samudra tuwin anggana raras pramila saged denaturaken ngupaya 100 datan nantuk setunggal senajan to 1000 datan jangkep sedoso ingkang kangge dedasaring negari hamung panjang punjung pasir wukir gemali paloh jinawi tata kerta turharja panjang ngarani dawa punjung dur tumrap dawa sepira dawane negara mungguh dhuwur sepira dhuwuring negari tanjawi panjang ingkang dados kerakahe luhur ingkang dados kawibawane meh mumpuni jagat kang katurureh ning Nalendra kinasihan dening Waludya pasir ukir pasir araning samudra ukir pagunungan kepara nyata negari Ngastina kayonaken samudra mengkerakan parden ngengenaken pasabinan ngiringaken bandaran ageng gemah ripah gemah para narakisma samya manungkul panguleng tetanen aripah kateng jalma lumampah yang antawisi rati datan wonten kendhate parandining para kawula alit tentrem ingkang dados manahe Lo jinawi lo tulus ingkang sarwati nandur jinawi murah ingkang sarwati numbas mapan ing riku siti ketumpangan warih apa kang tinancepake bisa tuh ijo royo-royo katon ngrembaka bebasan nandur debok sloka pupus cindhe bisa awuh kencana pramila datan mokal nadyanto kathah para kawula alit ingkang gesang wonten ereng-erenging gunung nanging boten wonten ingkang sami nandhang kacingkrangan ingkang kawastanan tata datan wonten lampahing dusta Durjana Gadha rampok bandrek kecu lampah culika colong calimut saking tata tentreming negari tumrap bangsen iwen tuwin raja kaya datan tinandangan datan tinancangan yen siang sapi angra ing pangonan yen sore mulih menyang kandange dhewe-dhewe ugi mboten wonten jalma ingkang purun amunisika sebab kanggene kawula laladan ing negari Ngastina sampun anggadhahi raos reksa kalawan rumeksa saengga gogro usika gogro balung usika kulit rapete balung kalawan kulit sanepane sampun manunggal antaraning kawula kelawan Gusti
Ingkang sinibat kerto kateng para kawula manca negari ingkang samya ngungsi adat dunung ngantos abro bebranaan wonten ing negari Ngastina. Kadhaing griya bencocor tarung taritis yen katinun saking Mandrawa ketingal jejel luyel-luyelan. Yen dinunu papan wiyar katingal rupa jembar katone sempit parandening para kawula katon guyub rukun saeka kapti. Awit sedaya kasengsem dhateng poyaning kautaman negari Ngastina. Ingkang sinebataken Raharja negari tebih saking parang pamuka. Kathah dipati manca praja Nalendra manca negari samya ngungsiat. Manungkul pranestan sarana ginebak ing Bandayuda. Sami asok pisungsung guru bakal guru dadi mewah glondong pengarem-arem. Saged dinaturaken ingkang tebih manglung caket mantiung. Menapa to kersane ingkang sinuwun ngamotenaken parpatan agung benten adat lawan saben. Rening pinuju Ari Soma manis ngempalaken sakathahing para kadang Narapraja sumrambah para wadyabala ingkang piswaniwir paseban dumugining panguran Hander Hamlabar iyayah samudra kang tanpa tepi. Tetandha marupa-rupa busana kang katon maneka warna. Wonten ingkang pinaringan busana sarwi abrit, wonten ingkang pinaringan busana sarwi jenis cemeng ijem saha pethak. Ingkang ngagem busana sarwi abrit sinebat prajurit Dang Wirabraja. Kempaling wadyabala lir pendah Giri Pawaka Maruta. Giri arani Gunung Pawaka geni Maruta Barat yayah redi kang kawlagar. Ingkang ngagem busana sarwi jeni lir pendah podhang relaton ingkang rasuk busana sarwi ijo. Ketingal moyo-moyo kaya wae tandur kang lagi gumadung. Sini gek candraning punang wadyabala sinten ingkang marak ngarsa dalem ingkang sinuwun. Ngerpepeh mendak yaya soto manggi krama mukulir konjem Siti Bantala. Nenggih nika warnanira warangka dalem sang bumi nata negari Ngastina. Satria ingkang asal usulipun saking negari Gendara Desa ingkang sampun malenggah dhateng kepatihan Plasa Jenar. Sang Rekanapatih kekasih Raden Haryo Suman, Raden Tri Gantal Patio sang Rekanapatih Haryo Sangkuning. Mengkeraken nata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Begawan Curiganata Resiwaning Pinto sang Wasi Jaladara Raden Kakrasana. Nalendra sarira seta sarandunging badan ngantos dumugining balung sungsung. Ingkang lenggah wonten kuntat pibrati dhateng kursi amari kelu nujum negari Ngastina. Pendhita saking pertapan Permajapura nggih Sukalima peparab Danyang Resi Kumbayana sang Tapa Begawan Durna. Datan kentun piswanira rai dalem ingkang sinuwun. Satira kadilang Raden Kartamarma. Sapa dosa namanira ingkang sinuwun? Dosa wilangan 10 nama werdining kekasih. Ingkang sinuwun jejuluk Prabu Jaka Pitana. Ya Prabu Duryudana Gendari putra Distorastratmaja. Ya Prabu Trimamangsah ya Raden Kurupati. Miyos dalem ingkang sinuwun sampun ngerasuk busananing Nalendra. Ngagem topung kencana nyamat mutiara melar sak jebuk lawan tabone. Jamang Mas Susun 3 kinancingan Garuda marak mewah wungkur. Sumping olen badhong Bandhuwara sinangga ing Prabawulana naga mung sautah kalpika suca ludira.
Kerasok wangkingan warung kaladrak ukiran nunggak semi ngagem sabuk cindhe puspita lancingan cindhe bebunton ngagem nyamping parang rusak barong busana rineku pating glebyar pating paluncar sarwa mas sarwa inten dasare ing riku sang nata nalindra gung binathara berbondo bandu sentana pramila-mila dalem ingkang sinura mantra-mantra titaenga Bathara Yayah Bathara Indra kang ijo antah. Miyos dalem ingkang sinun setata lenggah mungging dampar kencana gamparan gading kang sesemek kasur babut pramudani. Sinebaran lenga jebat kasturi sumrek mangambar-ambar ngebaki jroning pasewakan. Gondo amrih arum kang mijil saking poing Mina Jaladri. Nadyanto pepasagung para kadang Narapraja sumrambah para wadyabala kang abiyantara ageng ingkang dados prabawanira sang Buminata Prabu Duryudana ngantos sundul ing akasa katitik mega kapiyak baret mangemper kukila kumpuli kraton jungkel kapisanan plak kamidara luntak ludira sirna margalayu tan kena kinukup kuwandanira saengga jroning pasewakan kadya guna pita guna arane Duratmaka pita kencana kaya dene Duratmaka kang hantu kencana amung pating klesi jawil jinawil dateng sasami-sami ageh ajrih dateng dukane sang nata Sidhem remanum tan ana subawane walang alis ingkang kapira saking jroning pagelaran. Amung suwantening para rencang kundhaki kemasan binarung pating jengling pating cengkling. Kesarwanggunging klangenan dalem ingkang sinuwun Kyai Joko manggung ganter-ganter dados norenan penggalih. Gancang iklanan dalem ingkang sinuwun lare bule cebol ireng cepane ingkang ngarsa ngampil upacara ratu. Banyak dalang sawunggaling harta walikolar badaken dipertolo katim Mas Naga Kencana dipanggo ingkang sarwakna sinongsongan kertas jenar pinaroda biur. Ora jroning pasewakan pindho gabah den interkinero ngurmati miyos dalem ingkang sinun. Miyos dalem ingkang sinun kinurmatan mimis kolontoko munyo mangambal-ambal. Tanggap sasmita sang Rekana Patih Harya Suman. Sigra dawuh para Narapraja sumrambah wadyabala. Jelegur ya Rama
Sritina ning pasewakan busana sutra maneka warna Sibakung puspiteng Udyana miang panjrakang sarwa renggeng manik Narawata mewah prabanyo kang wirat ku menyaring tejo leliwaran ler lat sisiring dade wimbu kekondo amrik kondo amrik katyuping samirana katyuping samirana manda separan mangambar kongas ngebake pasewakan leng-leng gatining kang awan sapa-sapa ing negeri Ngastina sumantara teking Tegal Kurunalira Ewa Kresna laku Sireng Prasurama miangkan Wajanaka dulur Narada kaprangwa Tegal
luri melu karaya ono sang bupati Tunggoro jagat manik rojo dewaku nuwun to mangke paman Naryo mboyan dadosaken kejot raos sing penggalih manira wiji wonten ngersa putra Pekeniru kawula non nggih anak Prabu Jaka Pitana ingkang kersa ndangu dumateng pisanipun kang abdi pun bapa kepatihan saderengipun ing Jawi nggadhahi raos kumarasan kula ibarataken kados dene alang-alang salombo tinambengan kumejut kumitir kacaruk awor marasa sampunipun nampi sabdanipun anak Prabu ketinggal biar padang keterawangan ayom-ayom ingkang dados penggalih kang bapa kados dene siniram tirta wayu sewindu wanci enjang kepareng nggih anak Prabu ingkang bapa kepatihan nyadong dawuh nggih sami winantu kararjan pamanero marak ngabyantra wonten ngersa putra Pekeniru nampi pangestu dalam anak Prabu kados mboten tengah setunggal menapa manggih rayu widodha nir ing sambikala wangsul pangandika ingkang bapa kepatihan ngaturaken bekti kula kunjuk sandhaping pepada mawantu-wantu wonten ngersa dalem anak Prabu Jaka Pitana kula tampi kanthi gembiraning penggalih paman Naryo kejawi saking menika kados pundi pawartanipun para kadang Narapraja mandhaping para kawula negari Ngastina wedal sakmenika engetipun ingkang bapa miturut palapuran ingkang sampun kula tampi jer menika sampun wonten kasunyatanipun sedaya mboten wonten ing kemawantun nglarewaken dawuh dalam anak Prabu lumantar ingkang bapa kepatihan bebasan mboten wonten kemawantun gajah gelar mirang sifat merong kampuh jingga mbundan datan tanpa ratu malah kosok wangsulipun kathah para kawula alih dedham marang Siti Sewu caos pisungsung guru bakal guru dadi mewah glondong pangarem-arem sedaya menika wau pepintaning para kawula dasih dateng anak Prabu Duryudana semanten agengipun sami junjung dewa keprabon ingsun lumuntiring awas atuti kula warataken dateng para kawula sak negari paman. Nggih, minjang badhe kula aturaken nggih. Kula aturi merayogaken sami pinara lenggah. Kados menika sampun langkung prayogi. Semanten ugi kunjuk wonten ngersanipun nyawa jimat sesembahan kula. Pepunden kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang rai ngaturaken pasegan Panakrama rawuh jengantika Koko Prabu Baladewa. Wis tunggara jagat manik raja dewaku. Nggih. Dat katampi mewasta kalih sabda dalem Yayi Prabu miji dhateng pisanipun ingkang Raka Mandura. Nampi pamujinipun Yayi Prabu Duryudana lan pengayomaning Jawata kados mboten wonten hal setunggal menapa rayu widodha lampah kula nir ing sambikala wangsul pangandika kula ngaturaken salam talim katur wonten ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana kula tampi mewasta kalih kula petelaken jaja dumawing pangkon dawah kendel sami-sami kula aturi merayogaken sami pinara lenggah Koko Prabu. Wah Yai. Kados menika sampun langkung prayogi. Semanten ugi jimat sesembahan kula. Bapa Penemban Begawan Durna. Lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya lan sungkem kula bekti kula kunjuk. Gandhak bleguduk manyar-manyar gamelan sulil kalu gembar. Anak Prabu miji datang pisan kang Bapa Sukaliwa.
Nampi pamujanan Prabu kados mboten wonten setunggal menapa mangir widodara wangsul pangendika. Mugi puji lumuting hatut ingkang bapa katampi dhateng anak Prabu Duryudana. Kula tampi mawi asta kalih kula pundi wonten mestaka mugi-mugi dados tambah jejimat. Nggih, mesti dadine. Dimas Kartomarmor Harjo kang dadi piswanmu. Nambe pangestu dalem Koko Prabu mboten wonten setunggal menapa kula ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk Koko Prabu pun Kakang Tampa Dimas Kartomarmor.